Nah, bolo ya ngene iki penggaweane. Sampai larut wengi bar marangi pusaka iki. Nah, kaya iki jenis pusaka balebang bolo. Luk pitu pamore masuk pamor Wahyu tumurun. Sing iki dapur Singo Barong. Pamore pendaringan kebak. Loke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 luk 9. Lah iki bolo sing nomor 011 jenise naga apa iki? Naga siluman bolo. Pamore masuk pamor ngulit semong pendaringan kebak ya wan bolo. Mlebu pamor pendaringan kebak. Pusaka telu cilik-cilik iki lho ukurane gak ado karo korek. Mahare murah meriah bolo. Per iteme 750-an. Per iteme 750-an. Yen minat langsung ae japri via WA. Nomor WA-e wis tak tulis ya bolo ya. Nang dhuwur dhewe iku nomor WA-e. Nah, pusakane apik bolo. Pusakane apik-apik bolo. Wis tak gak mengecewakan. Garapane alusan, tanggoe kamardikan. Top marko top pokoke bolo. Nah, iki bolo. Nggih, matur nuwun bolo-bolo kabeh. Matur nuwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.